sangsaya dalwararas abyor lintang kumedhap titi sonyo tengah wangi lumrang gandaning puspita karengganing putyanira sang Dwijawara brengang lir swaraning madu bronto manungsung sarining kembang witeng klapa sirping sang Hyang Reka gumantos sing dalu duk semono durung ana ingkang minangka sambunging kandha amung jemeduling sang Hyang Candra ingkang daweg mijil saking pratala dupi tatas ing manten diwasaning sang Hyang Reka wis ngancik wanci guru isine kang goro-goro geter suasanane geger para hapsara hapsari nanging sanalika saged sirep adem asrep digawe saking tinengeran jemeduling repat para kawat ingkang geguyonan lan gegojegan mampir ing Tirta Kencana
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula Petruk made in Kendal Blur. Sing cetha mawon dulur-dulur kula niku kathah sing do dadi Petruk. Termasuk suwargi Mbah Tawasa. Awake dhewe iki ucik barang ora roh awake dhewe ndi dulur kepunden jenenge Mbah Tawasa. Mbah Jumar barang iki ora ndak roh. Iya, Mbah Tawasa iki biyen barengane Mbah Ompong. Mbah Ompong iki biyen saking larise nek wayangan iki awan bengi adikane pendhita karo Arjuna. Kowe eneng apa nggih Abimanyu teka kene? Kula dikengken Kang Marjo golek deling. Ngono ki lek sing ngomongne kae lho iya. Pancen seniman niku lek digawe abot nggih abot, lek digawe enteng nggih enteng. Lire ngeten. Aboting dijibahan seorang seniman niku tanggung jawab, lho. Kaya to umpamane lek umpama lurah utawa kepala desa ora teka sik kena diwakili. No, umpamane Pak Bupati mboten saged rawuh sik kena diwakili. Wakile apa sekdane apa kepala bidang. Ning lek jeneng Petruk, lek sing ditimbali Petruk A diwakili Petruk B niku sok dadi gelo. Abote tanggung jawab lepas saka wujud
duit. Oh. Mula teng mriki seniman-seniman niku jane saru ning saru lek ngrembug perkara duit. Senajan to wong niku pokok ya bakune niku ngrembug utawa golek duit. Mula enek tembang seneng entuk duit. Awak luwe saknalika dadi wareg. Biar sing nembangne Mbak Den Tanggung ya. Cina, ayo. Biyen jaman sakono. Heeh. Kuwi op lagune sapa ya biyen jaman sakono ya? Kok apik men ngono. Larase ra padha reben aja diturne. Kowe iki mek jajal pemanasan kok. Mula kang kanthi pekaten bot-botipun kula menika tanggung jawab kalian para warga agung wonten dusun Tondo, kita sak gaduke kamruh, sak gaduking kekuatan tetepipun kula curahaken, kula aturaken kagem para pamirsa sedaya. Mula niki dina kula ajenge nyobi ibu-ibu lan adik-adik waranggana tak jajali siji mbaka siji. Swara sing penak, swara sing kurang kepenak iki mengko tak kritisi. Golek sajake kurang pas, aku ya ora segan sungkan untuk memberikan masukan. Kurang ini suarane. Golek apik ya tak lem apik tenan. Mergo rupa iki nggawa rega. Arep didhawurne regane lek sajake ndak cocok karo rupane. Kuwi mengko ya mung misan. Oh. Iya. Wis cocok apa ora diregani sakmene lha ya ngono kuwi. Engko lek ra. Delok lek sakmene kok mek sakmene lha ngono kuwi. Ha iya. Oh ya, aku arep belajar karo genduk pipit. Genduk pipit. Biyen iki tembang-tembang iki akeh kaya tembange Pak Mantep. Krimping-krimping carane nenenene. Nenon apal ndak bojo tarsianku. Wis bodho lali ya sak ngono. Suwene ra. Yo, jajal, aku arep njajal nduk pipit ben mari kangen, mari kangen. Mari kangen. Yo, diaturake dhisik. Lalu mangsa ayo Gong panasule MGT makut hai yo ngene iki lho jenenge wayang tenan iki tembang-tembang iki tembang klasik lawas pancen tembang ngene iki an lho Kang, ora malehi ngono. Diunekke sak wayah-wayah ya panggah penak, ngono.
Ngono ya, Gong. Iya. Jimenan mari kangen iki. Apa kuwi? Jimenan. Jineman kok. Lah iya. Jimenan. Rasa banyol iki. Iki mumpung ibu-ibu lan adik-adik Waranggana iki terkumpul ning kene. Terkumpul. Iya. Eneng 7 termasuk Nduk Nana, Nduk Pipit, Nduk Mbak Via, karo Mbak Elis, ya, Mbak Puji, Mbak Pung karo Mbak Bu Sutar. Iki ditanjake siji, mboko sawiji. Sapa sing tok patah, Kang? Aku arep njajal karo Nduk Nana wae. Tembange yen sore mau tembang kangen yen iki Nyidam Sari. Nyidam Sari. Duh wong ayu apujaning ati suaraku apa penak ya? Iki suara pemanasan kok. Ayo yo, buwo yo, Bayu. Mambengi wis absen ora teko. Iya, ngene Bayu. Duh wong ayu pepujaning ati. Wah, jan terima kasih karo bapak-bapak panitia le semangat to. Mau ombenku wis diombe anakku dijowoki neh. Hak jembung ya. Jan semangati tenan. Iya, kena kanggo kaca pangilon ngono. Nano. Iya. Kaya ngene wong nandhang asmara ayo be ngendang neh kowe iki kok arepe ngewangi syuting ya apa ngono ya bayaran kok ya apa apa ta awakku dewe. Wah jan anak lanang kok jak neh Gong. Iya. Oh amit mboke mluwi pis kok Mang. Aku nganggo celana dawa Bu. Donge ndak telaten. Nenena Duh dewa Jawa Togong walas sono mring wak mami sono iki kayu. Dadi Bayu iki kelase kaya kae. Iya. Neno nano nanoning besok kapan kak tekan. Aku ora krasa kumpul karo yoga karo ibu-ibu Bu Sutar paning kok ya wis suwi ya. Lek wit 93 iki lek nganti saiki wis pirang tahun. Pak Gondo urung suwi aku karo Pak Gondo. Pak Gondo isih swara ning jaba pulo. Ndak kelingan nek wong kebledosan karbit biyen Pak Gondo. Wong enak wong keseripan kok diguyu lho. Neno.
Enek wong keblodosan karpet terus dikecap lho kok ngguyu. Yo, dawet. Kok ndek enek rasa prihatin lho. Neno jejer lan wong ayu Bayu iki ngati-ngati rupane bagus nyenengne aja gampang jurak jaraki wedokan niku sing jarak kono oh kowe ning mahku wis tercium lho iki anggit ya kok gelem lho nyium bareng Neno jawane arepe njajal lho piye kowe Neno ngerti lek nek sing awak kowe kaco karo meneh kok ya ndak titen lho karo bocah iki iki anu nonone tak umpama nonah kudu tanpa prau sasat sarah ing Jolodri ya rasa banyol nyedam sari as moro Mbak Nana jumeneng gitu bukane buka celuk upamas liramu kendangane sing kepenak le ya iki ditanjakke lek langgam-langgaman iki ya mang imbuh perang ngendang ora mau ya ya Dek ya diaturake neno Umpamas liramu seger melati aku kumbang nyedam sari Umpamas liramu melati wong bagus aku kang bakal ngliwati sinek senin tangan aku semono janji prak setiane ngati dan segemati mitra rinasa karasa rasane driya rasa sekiat raya Mas Percil Mas Muntrat makin lan samudra Marilan maman isih aduh dadi yatim selawase
Wilujeng enjing mes percil. Wilujeng enjing anu Pak Petro. Ah iya, Mas Kuntet. Nggih, wilujeng enjing Mas Petro. Ngeten iki gayenge mboten kaya lek awor kanca-kanca nggih, Mas. Nggih. Kula niku remen sakniki tumut grup mriki ya. Wah iya syukur. Pancen ya sing kula anti-anti niku ya. Lho, pancen jamune dagelan niku kudu ngono lho, Kang. Nggih. Engko lek awor kono ya kula demen karo kene. Nggih, boten. Nang lak tetep kula rantos masuk buku gede ngono. Oh nggih, Mas Kuntet. Jane Piye ta sik benjing ya ta sik teng mriku nglerek mriku. nggih. Tanggal piro neh ya nglerek-nglerek ngono iki matur nuwun Tedat. Awake dhewe pokoke ora grup iki gak gitu. Oh iya. Nek ngriki enten mata-matane. Nggih. Jelas. Aja ngomong banter-banter iki kula kondo marang Romo. Ora ya ora apa-apa. Oh, ora mbetong ya, Nak. Nggih mboten napa-napa sok ya ngidul sok ya ngetan. Sing merlokne ndi dhisik lah kuwi sing Lah, diceloki. seniman iku sing penting ora sikon, Mas. Lho, nggih. Nah, nggih, sing penting lek karo garwa wong niku lek ladi mek cukup siji ning lek awake seniman iku kudu memperbanyak teman. Nggih, memperlebar wilayah. Komunikasi. Lek bojo kan yo mek cukup siji to, Mas. Setunggal mawon setunggal lek kula nggih Nah, setunggal. nggih aja nganti neko-neko. Nggih, mboten kula niku mboten sak neko-neko kula niku sakniki pun menep kula sakniki. Menep. Nggih. Nggih, Menep. menepi ngoten lho. Menepi golek nggon sing sepi-sepi. Lah nyelintute iki nyelot penak. Ning kula niku saestu kok. Tumut mriki kok ayem ngono ya Dad ya. Iya. Beda. Beda namane. Heeh, wadem ngono. Anu tel apa terkonsep rapi ngono lho. Iya. Dadi ape gawe piye-piye iki tetep awake dhewe iki leluasa. Rasa reno-reno lah. Nggih. Kula tak amone anak mata-matane. Boten. Nggih terus ke ibu-ibu mawon Nggih, monggo nderekaken sinten iki? Niki mau panitia Mas iki langsung iki akeh sing ngersake kagem sedaya panitia sing padha semangat-semangat. Terus sik komplit kok Pak Petro teng wingking warung. Lah nggih to. Pancen nggih niate niku tirakat Mas. Nggih. Jroning tirakat niku mau saka sawetara awake dhewe lelipur. Lelipur ing ati waton ora metu saka angger-anggering kautaman. Insyaallah sedianing warga masyarakat Tondo ngriki kinabulan dening Gusti Allah taala. Amin. Iya. Iki kanca-kanca panitia gitu. Nggih. Ngersake tresna waranggana. Dah. Dadosa jampining saya saka Mas Imron Wahyudi karo kanca-kanca kabeh. Ya, Mas Imron Wahyudi iki bakul bakso. Wo, bakul bakso niku. Heeh. Wah, baksone entek iki Mas. Bakso ki sing istimewa apane, Mas? Napa nih? Apa termasuk pentole, apa termasuk duduhe, apa termasuk mine? Pentol lah kula. Nah, aku seneng mie. Lho kok iso? Lah aku duduh, Mas. Lho, Lah, kok Dadi beda sadurunge pentole tak entekne duduhe mesti tak entekne dhisik. Kula duduhe resik, tak resiki ngono agek bome pentol. Nah, ngrasa. Lah kula mboten pentol riyen agek duduh tak entekne mie tak entekne terus kula sukani kecap kalih caos. Lho, lah nek pentole apa? Lho, tapi kan abangnya kan ketara apik. Oh iya. Wong ya beda-beda kok. Senengane ya beda-beda. Padha karo wong mangan nggih Mas Percil. Nggih. Wong mangan ki nyapo lek lawuh kok mesti disuwi sene nggih keri. Wong gen kula niku enten disisine nggih keri bae kleru laos. Ngoten niku pun biasa niku. Nggih. Sosok niku mata-mata niku Pak. Sing mripate glawur niku wau. Aku ora paham. Wong kowe tak semantani lho. Ya, Pripun? awas rongko kleru laos. Wis tuwek kaya roh. Ngono kuwi lho wong. Sok-sok niku nggih mboten sinten-sinten wingking kula niki lagi kemeruh to. Priwon. Lho lah niki lho. Wonge ya nyapa aku meneng mbok rasani nyapa. wong desa ki ya mbak ngomong desa ae ora usah ngomong ngutani. Kula jak teng Jakarta niki. Kaya Mantun dugi Jakarta teng mall. Mlebu mall nek lipe lak wageng ngoten nika. Nggih. Lip gek kaca tok. Lah mlebu mall kok ning mlebu lip munggah lip lah kok niku napa niku sandale niku dikerekne. Dadi mlebet niku sandal dikekne njaba terus mlebu jarene ning jero resik ning njaba reget. Dadi dhek ning lantai loro ki sandale sik lantai 1. Nggih niki lho tiyang niki lho wonten iki lho. Mbok aja ngisin-ngisini kancamu to. Ya iki wonge. Ngene iki wonge. Iki lho wonge lho iki lho rupane kaya ngene iki lho.
Ya jawane menjaga kesopanan. Ya kesopanan ya Dijogo didelok. kuwi lho. Ya ora dijogo piye. Kebersihan iki dijogo. Kancane no izin. Wis Ngono lho, mlebu. mbok tinggal. Hotel ning Surabaya. Nika napa niku kuncine lak wonten kertu ngoten nika. Nggih. Nah, wis iki apik neh iki. Saya rasa ngomong lho. Wis anu apa teh kicil? Ya kuwi KTP. Nek mlebu rene iki dikai KTP kat kuwi niku kuwi ya. Iya. Mlebet niku kula mboten mlebet teng kamar. 3 jam piyambake teng ajeng kamar. Tenguk meneng. Nek tak tekok lenyap terdat. Lah rasa mlebu lah kuncine ndi? Lah kotak kuwi kunci. Lah kunci apa iki jaremu KTP. Piye nek Lek kula nate Mas, Nggih. ora kok nduduhne awak yo. Aku kula ning Ancol ngriko ning Hotel Bintang 5. nggih. Ditimbali Pak Margiono niku ketua Jawa Pos, ketua apa jenenge? BP3. Nggih. Ketua wartawan. Ya, ketua wartawan teng Hotel 5 niku munggah. Nggih. Kula mboten roh kanca-kanca lurah niku teng jero. Teng jaba niku kan kaca tok. Kula Nggih. mboten roh. Lah kula ning jaba iki nuwun sewu tak cepokno tak nggih ngene macak. Lah buka maplek ning jero wong-wong bodho ngetne aku kon jaba. Kuwi jawane gendeng apa ngocone kan. Mbake wong ning jero niku wis ngetne kula ngocone niku wae. Kaca tembus niku ta. Kon jaba ra ketok donge kon jero kok. Kula ngoten niku pun biasa wong kula niku asine wong kutha lho. Hmm. Jane ngeten niku pun memacak les kasarane nek kumpul karo kuntat iku kudu ndesani ngoten kula pun paham ngoten lho. Adoh ratu cedak watu kula niku. Lah iki lho. Omongane Romone ngono kuwi. Terus Tresna Waranggana. Heeh. Niku sing ngaturaken niki Mas sinten? Mas Bayu lho. Bayu. Lho, Bayu ya kapien no. Heh. Ya wong budi no Mas Bayu. Napa? Heeh, ya Ojo kuwi bagiane kono kuwi. Nggih Mas Bayu. heeh ben jajal karo Mbak Bian Jasmara. Ya iki nebus ke anune dhek. Dhek wingi izin kok, Dek. Oh nggih. Yo, sareh-sareh mengko bar iki ditanjakke Mas Budi kentenan Mas Budi. Oh nggih. Awake dhewe garek keneti mawon nggih. Nggih. Cara kasarane jenengan sopir kula kernet lah niki penumpange. Ngaten mawon lho. Pokoke kula niku remen sakniki tempat grup niki. Ngene wong niku. Ayam kene ketoke. Ayam ya, Mas. Yen saya Mas Kuntet, Mas Percil. Nggih. Wes ta. Kula lahir batin teng mriki niki. Mila. Remen kula seneng. Mboten Tenan ya. Disekseni lho, Mas. Sesuk mesti ditakokne. Kowe lahir batin to, Dat? Ayo yo. Nggih, Via, selamat pagi. Selamat pagi, Mas Bayu. Kamu tahu artinya apa, Mas? dusun tondo dengan kamu, Via? Wah. Lah. Oh, iki. Aku di padane karo desa iki. Iki anu iki. Piye, Mas? Kamu tahu bedanya dusun tondo dengan kamu? Apa bedanya, Mas Bayu? Kalau dusun tondo, dusun sing ayem tentrem mulya lan tinoto. Kalau aku Kalau kamu tondo tresno marang sliramu. iya ora pas. Mosok aku Tak ki tondo pelaksana, Pak. tresno. Wong iki tak terus ya, Pak. Pak Kado. Iya ya. Ayo. Mas Percil iku cak. Tondo tresno Waranggana, Mas kuwi ngono. Wis te guyu dhisik. Lah. Aku dianggap sopener lho, Mas. Piye? Gak apa-apa, terima. Jajal saiki awakmu banyol karo Mas Percil ya. Ya, Banyol. Eh, Dal. Ayo. Jane Bapak Gawe Jeng Banul sate. kami pun tidalne Mas Kuntet. Aja ngono. Usah. Standarte sampean lak wae dhewe wong telu grup. Aku tak luwung ning kene ae, ngono lho. Satene terus. Satene celoni. Percil. Sate saka mangil. Lah iya, kae yo enek lho, Mas. Ayo jajal lho sate. Kae yo enek. Ora nyambung balik. Terus Maranggono. Terus Maranggono. Cek toh dijajal dhisik, dilut. Dilut. Nelongso rasa rasane nangedone atiku yen kelingan esem kemuyumu. Akeh po enak tuh. Suarane jan pas. Wah, Bayu kok. Kuwi tas potong ning salon. Dirase napa nate anu to, nate juara to hari iki. Loh, juara radio tulung anu Jawa Timur kok. Oh,
hebat tenan berarti suara. Kuwi roh rambut jaran buriku iki Dik ning salon gratis. Oh. Anu kok ngene sapa? Oh. Niku wonten Mamamu. salone nggih. Celak griya mriko salone. Loh, ndak atoh. Ngono aku akeh lho. Heeh, gone bose niki meti Iya. moncrot niku lho Mas. Yo. Meti moncrot. Tresno marang kono teaterake. Au au. Nelongso rasa rasane langit jroning atiku yen kelingan esem gemuyumu laras swara gending tresno gawe kangen ning atiku tansah eling aku rosliramu kepriye ngerti hatimu ning wis pastine aku tujodomu pancen tresno kari rasa kudu lilo nggonmu nrimo lilano aku nyanding priya liya rasa wis sawindu nggonku ora ketemu kagugah atiku krungu suaramu aku bisa ndedonga waranggono sing tak tresno muga bisa urip tentrem mulya tak tulis lagon tresnamu ing kendang tresnanku ketembas Sawa? saben kangen mas payu tenane aku nangis nanging tresno wis kinaris nalakoni kanthi ikhlas hati. Muyungku ngelayung ngembara ing awang-awang tanpa bisa nyanding aku mung bisa nyawang tumetas eluku deres mili ana pipi apa tresno iki pancen ra kudu duweni Wes ilano aku kemas wis cukup kanelo lelakon tresno iki bakal dadi cita tresno waranggono Goyang kemarin juga Bersama. Warna. ada Fia, ada Semara, Ada Bayu Asmara. ada Mas Pecel, Mas Kudet, Ada juga Ki Eko Kondo, wis nyampo. Ra kerasa wis sawena, nggonku ora ketemu, kagugah atiku krungu suaramu. Aku mung bisa ndedonga waranggono sing tak tresno muga bisa urip tentrem mulya Tulis lagon tresnamu ing kendang tresnanku saben kangen mas Thank you, Mia. tenane aku nangis nanging tresno wis kinaris nalakoni kanthi ikhlas hati. Ayu Asmara. Muyungku ngelayung ngembara ing awang-awang tanpa bisa nyanding aku mung bisa nyawang tumetas eluku deres mili ana pipi apa tresno iki pancen ra kudu duweni
Matur sembah nuwun Mas Eko. Terima kasih Mas Bayu. Wah, Ya, Jan tegas. Bar Bayu terus Budi. Nah, metune Budi pas kruyukane gethuk. Pas pokoke ini. Ketua apa? Lah mriko ngruyuk gethuk, mriki ngruyuk Budi. Oh iya ya kok lali aku. Nggih. Awake dhewe iki jan diistimewakan lho, Pak. Nggih. Warga Tondo iki utamane sing ditandur ki pancen puhung, Oh, telo. nggih, telo. Dadi bengi niki gethuke ana. Ya. Bab kon Mula kang kaya mengkono senajan dina niki awake dhewe iki sowan mrene ketara jaman kunone, Mas. nggih, terus Cara peparinge iki ora sing sarwa daharan-daharan saiki. Nggih. Daharan iki daharan-daharan lawas ning malah kepenak dirasake. Nggih. sok-sok sing sakniki malah gampang waleh kok. Ah iya. Napa burger. Kabut, kabut iki. Ayo to. Burger. Pizza. Sik slendro, Pak. Sing anu sapa ngono iki. Wah, Sing urung disepoti kok. urung tak Walah, sepoti kok. kabut. Lah nyapa kaya ngono yo sepot. Copodo nelongso jamane jaman rekoso. Urip pancen angel kudune ra usah ngomel. Kudu tenang, nyambut gawe karo seneng. Ulan aja banget, yen dikongkon ayu yen masak aja masak ayu awake yo iki Akeh pokoke. Dalang sugih lagu lah. Nggih. Wah, Pelus jan tak pipil untumu Alah, Mas. aku to Mas. Ngene kok dadi pipi. Mas Budi iki digandenge Mbak Alis cocok. Aduh, sinten iki? jae nak jae Jatul jae di Kutul jae banyak kopi bajul kari sini. Kutul jae nak jae jatul jae di Kutul jae banyak kopi bajul kari sini. Abang-abang ketero londo kita sini aku bukan manis. Abang-abang tukang domodo ada pupuk di kokoleku. Hey, hey, hey. Wah, jan pon wakeh pokoke. omahe dur. Etan kula nake segara. Nyambut gawe aja sembrono, dimen uripmu bisa mulya, langkaling kanca diirisi. Terus. Kanca diicipi, yen eling kanca bakal mukti. Tul Cahe nak cahe catul cahe di, untuk cahe banyak doke batul kari siji. Tul cahe nak cahe catul cahe di, untuk cahe banyak doke batul kari siji. Sesuk dina mingguku aku ora lebu. Minggu kanggo dolanku lan kanca-kancaku. Aku pinter gambar untung lan segara. Gambaranku apik ajeng oleh songo. Jeneng lek spot iki wis ndek entek. Mlaku-mlaku tuku lenga wangi. Aja lali odolan sampo. Bocah ayu aja ngluyur bengi. Ati-ati ditumbuk gendruwo. Mas, yo layak untune Budi jepat. Apa? Wong tembange odolan sampun. Biasa. Odol ki Pepsodent. Lah iya sampo.
Odol lan sampur. Odolan sampur dulu kleru ondolan sampur ndak Oh no. Putih Odol karo sampur. Apa ta untune putih. Ret, kowe aja nyenggati lho. Kowe Mbak Lilis apane nembang karo Loso Amoh iki lho. Loso Amoh kuwi ngece aku. Lilis mangklek. Mbak Elis. Sorry, Mbak Elis. Ngomong Loso Amoh. Anu apa ki? Iki jenenge tikus curut. Lho. Kok ya tikus turun. Ora Loso Amoh. Kowe iki kurang klaten lekmu nyawang. Lah piye? Janjane cara dicermati saya itu lelaki berwajah Arjuna gitu aku iki lho. Kowe iki kok Iya. bisa ta Cil? Ora. Yo ora. Apa-apa ki walikane Mas. Napa? Walikane Arjuna sapa? Ora aku ramong. Sampean ki wong sepuh. Sepuh. Wong tuwek kudu diajeni. Diajeni. Aja nganti dijelek-jelek. Ya bener. Ning lak rupa kaya ngene lak ngajeni piye? Rupa ya pas-pasan. Kok pas-pasan wong men kok. Lho lah nggih. Cara wong no wayahe biji 40 niki min 20. Ngene Mas Pecil, jane aku ki asline ngono bagus ning kleru lek ndekek, mung ngono tok wae. Umpamane Dadi kleru nggon-nggonan iki klek. enggak sumpah sak irahi sing rumahnya sing ketok dhewe nyatuk ning cangkemmu tok sing ketok. Lho ning niki dheweke nane. Wis gak ora tiwas nesu kowe kok tiwas. Aja. Layak ning kene kerasan, Jil. Kerasan, Bane ayo, pengen grup karo awake dhewe. Iya. Nah, nembang karo Mbak. Iki lagune napa to Mas? Loh, bojo katelu. Bocah katelu. Iso apa ora we? Wis aja nelongso, wis aja ngersula kuwi. Nang lek ora iso tak Kok Aku ra iso aku kuwi. nadamu kok korat-karit to? Nadamu kok korat-karit. Jajal Mas, jajal. sik Mas Ucil, Mas Ucil. Wis aja nelongso. Piye to? Anune iki Piye to? nun sewu piye ya? Tutuke iki digawe biasa ae. Cangkem. Wis aja ngono. Biasa ae. Padahal kowe padahal model cangkem lho, Cil. Joget Cil. Lah coba gawe-gawe lho. Aja digawe-gawe. Ora tak gawe-gawe. Wong iki Mas, sapa Mas? Bayu. Bayu nembang ya enak lho. Wis aja nelongso. Wis, lah awakmu gak aja digawe ngono biasa ae. Aja nirok-nirokne. Aja nirokne. Nirokne karaktere wong liya iki ora oleh. Karaktere sampean dhewe ngono. Lah iya. Ngendang. Wis Lah. Gak penak. Wis nyanyi dhewe kowe. Lho, aja ngono. Biasa ae lho. Lah iya aku wis biasa wis modele cocot ngene kon piye meneh to. Wis aja lah kira. Lho sik lho Mas. Kok apik sampean malah. Kowe tak pateni Cil. Ora ning ngono. Wong kaya ngene kok karepe ape gayuh kene jajal kowe sangu pira? Paling 7.000 neh kowe iku. Oke iki lak aku. Iya. Yo. Ning kok coba. Tak mateni lho. Ya sik tak jajal Mbak Elis juga tak jajal. Ya sampean jajal to delok sampean delok. Iya. Jajal delok alang ujure piye dijajal sik. Ayo. Kularen nggih. Mbak. Iya Mbak, sampean sik, Mbak. Aku kepengen dadi kerlip-kerlip lintang sing bisa ngandani ing saben wengimu nanging aku sadar aku mung lampu nenek sing mobat banget kena silir. Lah niki sing jaler niki kudu dijajal. Jajal, Bud. Elek karo joget ini. Iya. Kudu iso. Jajal, Bud. Ayo. Wis aja Ora ngono. Lho, Lho tirokno lho. Kowe kudu iso kaya aku. sama Wis aja. Wis aja nelongso. Wis. Wis pokoke jogetmu ya ngene iki tok. wis engko wae kowe wis munyi. Jajal, Ayo. Lah aku wis ora iso. Lah kudu iso. Jare arep melok grup. Rugi lak lambemu maju lak ra iso ya. Ayo. Wis. Wis, ayo tangane. Wis aja nelongso. Wis aja. Sikile lho. Gak ora iso aku. Boleh mbok kapok ya lek ngono. Aja. Aku ora tau joget to. Ora tau joget to kon joget ngono apa iso. Lek ngene iso. Piye? Tak. Lah wis. Ya ngono kuwi lho. Wis terserah awakmu yo. Ya. Tak dung deh. Tak dung deh. Ayo. Wis aja nelongso. Wis. Ora
karo nyanyi. Kowe jan sia-sia. Malah kaya bapake Apa? jangkrik. 3, 2, 1. Yo, bojo katelu Mas, moga tidak terus. Hei! Budi Pratama. Aku kepengen hati kerip-kerip lintang sing bisa ngancani ing saben wengi nanging aku sadar aku mung lakune lele sing obat kabeh kena siliring angin. Mama sliramu ngerti rasa atiku iki kaya ngopo lerene dadi bojo simpenan tenane aku nangis kaya nganti loro nanging kepriye maneh aku kepancet tresno. Wis aja nangsa, wis aja ngersula, dongak-dongakno bojoku lilo. Wis aja nangsa, wis aja ngersula, dongak-dongakno bojoku lilo. Aku kepengen dadi cahyane rembulan sing bisa padangi petange hatimu nanging aku sadar aku mung lakune lele sing obat kabeh kena siliring goyang bangunan Mama sliramu ngerti rasa atiku iki kaya ngopo lerene dadi bojo simpenan tenane aku nangis kaya nganti loro nanging kepriye maneh aku kepancet tresno. Wis aja nangsa, wis aja ngersula, dongak-dongakno bojoku lilo. Wis aja nangsa, wis aja ngersula, dongak-dongakno bojoku lilo. Rimo awakmu dadi bojoku, Aku kepengen hati kerip-kerip lintang sing bisa menyanyi ing saben wengimu nanging aku sadar aku mung lakune lele sing Ayo Bun, ayo Cok. kena siliring Suwun Mas. Terima kasih Mas. Suwun Gus Percil ya. Mas. Ya Gus Budi. Jan. Budi ya ketok urip gandeng ning Kang Percil wah jan. Sepel. Ngono kok ndak golek sepel. Tapi ten mereka mboten sepel blas iki. Urip dhewe-dhewe. Aja ngono, Dep. Kowe
Ya ora penak omonganmu ya. Diteruske aku arep njajal karo Mas Darmaji. Pelok barang, Mak. Iki Den Bagus iki mau ya saka Ki Eko Prisdianto Fans Club. Iya. Nyuwun apa? Ngersake ngubengi kutha wae. Kelinci ucul. Nggih. Iki ben dibawani karo Mas Darmaji mengko diterusi karo Mbak Purwindari. Dadi di cara wong lumakune kendaraan rada disuda gase Mas. Nggih. Nggih. Mas Darmaji. Iki ora tek wani ngejak guyon Darmaji. Mboten nek niki serius. Pancen trah lek Darmaji. Terah. Tidak ada lembut. Iya. Ya. Enggak Mas Darmaji, bawane nganggo pelok barang napa Asmarandana ya ora apa-apa. Nggih, bawa asli ora apa-apa, monggo. Aduh klinciku musisi dadi katras nanku kentunge karo aku saya wani saiki mosok aku ditakoni tanggung mboten panggih niki mboten kangen nggih Mas karepe ora tau cethuk deken masane wis tak kangeni lho apane ora iya ku ngerti lek rasamu iki jane iki ayo ngalor ngidul tepung gelang mungkah ning sing drami ya sabar lho. Sabar. Saipo bunga rasaku Kang Kingkung yen bali bakal tak pondo. Monggo Jeng Purwindari diaturake wujude ngubengi kutha. Enggak. Reno
maneno lah cepet rasa grusu matur sembah nuwun. Mas Percil, Mas Kuntet, niki kala wau leh geguyonan sampun sawetawis dangu, mbok menawi panjenengan badhe matur kaliyan Purwarga Agung wonten tandha ngriki, monggo tak caosi wedal. Ngono. Nggih, ugi kula dhateng Mas Petruk bilih wonten kelepatan nyuwun gunging samudra pangaksami namung saged ndongaaken khususé dumateng dusun Tondo. Masyarakat Tondo sak sampunipun hajate bersih dusun mugi tansah paring keselamatan donya akhirate diparingono rejeki ingkang agung ingkang barokah ingkang halal kenging kangge sangu ibadah ngersaning Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Nggih masyarakate tetep ayem, tentrem, rukun. Kecil. Nyawa? Awakmu lho, Jeng. Sing tuwek wis omong gak sing enom apa ngomong apa. Nggih, sing genah mawon. Nggih. Kula nambah mbok menawi wonten kalepatane awake dhewe, nggih Mas Percil. Nggih. Wonten ngarsanipun para warga agung Tondo ngriki nyuwun agunging Si Samudra Pangaksama. Lek geguyonan kala-kala nyonyok rasa ning sedikit pun sekedhik mboten enten raos dendam. Oh, mboten. Utawa mboten duwe rasa melecehkan utawa ngremehke sepadha ning isine kabeh niku wau mung geguyonan. Nggih. Insyaallah liya dina bisa sapa temon maneh nggih Mas Percil. Mijing. Sami donga dinunga mugi pinanggih ing sanes wedal. Insyaallah kaya mengkono yo Le, terus ke lagu yo Le.